Guys, baru ki acara terateran guys. Mbah aku gak teratur loh mbah, ora baca. Baru masak guys. Lah wong lah aku yo piye mbah sik utah kabeh dibencaki sapa jajal mbah. Masak guys, baru masak sayur kacang kuwi tek dipan sarapan. Sarapan lho. Lah iki lho. Alah mau bersarapan. Aku iki gak roh guys. Mbak Isma wis ocek-ocek iki Kak. Wis bar Mbak Iwa. Kita anu ndokin kowe goreng. Cara goreng tahu. Marah santen. Wis ku ngenteni guru besar. Guru besarnya adalah Makni. Makni sek ngurusi gomblok, guys. Jadi guru besar. Iya. Anu sarapan. Iya. Di rumah enggak aku gak masak. Iya lah kok masak anu. Pus. Nih. Wis. Wis yang baru. Ngocek anu tahu. Entak kewan ngiris iki nang tembarano. Yo, Makni sing ngiris, kowe goreng. Tentang wis tuwek forung ngene kae ini besone. Belum Mbak Dingleke. Mbak kok mangan ya, Mbak? Tong urusan mangan sih beres. Kok main kemana? Apa yang ngombe iki? Iki ngewangi Mbak Eka, mantuku pemirsa tak ewangi ngisi. Udah karek nyempurna. Apa yang ngombe Mbak kuwi? Minum. Aja minum. Ya. Ndelok geni. Mbak kok kono lho, Kak. Iki kene liwat lho ya. Ono lho. Ini ya? Yo. Wes iku salah. Tak goreng nih. Aku tambah bes kene Mbak. Iki nek adae tatane gegeden iki. Macam plong nek lho. Sotelen di Pak. Memang sak dipekno. Iki ya, Pak. Iki sote gede kan nih. Apa? Wes masak iki wis tuwek kok, Mbak. Bong gede nah, genine kuwi dicilikno mang. Bisa kok natakno tripod. Giliran gentenan dibagi-bagi guys kontene soalnya Mbak Isma wis engko Makni enek tampilan sendiri-sendiri ki Mbak Eka. Kalau Mbak ngerti anakmu nek Mbak. Aku ki nek rewang nenggone mungkin dhewe tak cilik kadang aku. Jenenge. Apa Mak? Kandhane rese. Sabar men lho. Nek penting iki sabar nang kok bingung. Mambu iku lho, Mam. Ini malah Mbak kok. Kak, Mbak. Aku purne iku lho tambah pihak ya. Yo pula nek. Lho ngono ya, mbok tunggu lurah ya. Heeh, bedane tuh. Kalau tak kata-kataan iki lho, iki gede no. Sing mana, Dek? Sing mana? Let tuwek sik ka? Ya cuma tak delok tak cek. Ini gede no. Tak gedekno. Ya. Ya kira ketuk. Gampang. Ketuk goreng. Tak salah. Ya. Apa? Wis mau. Salah gua. Kita nang sana aku. Enake Mbak, itu Mbak. Kemudian dia. Aku juga mau nang yang itu berarti Pak enake kan. Nek wong ya kan ngomongnya gundong. Godres. Katanya sampai apa Mbak? Delok Mas. Tutuku denane catering, Mbak. Iya. Sono sing ngewangi. Saiki rata-rata padha catering, Nduk. Aku sok yo ngono, Mbak. Beres. Iya, Mas, tak tembrone. Ya wis ngono iki. Aku melayani saat temuk, Mas. Oh, sak jujane. Ya, saya ngene iki. Ngene ora ono. Saya sak sapa nek? Nek kowe pesen di dhek ya. Iya. Mas, Mas. Dak. Ulah ora. Oke. Dak. Ini sih. Tahunnya dulu ya. Masak geden, Mbak Eka goreng tahu, guys. Acara eleh-eleh.
Tahu ya, apa tahu ya? Lah wis mek anu nih. Kira kok enggak ada tahu nih mangun. Kurang kurang. Ada Kurang. Salita. Bagian itu bulet-bulet, darahnya nekur-nekur Salita. bulu mayae. Aja ngalangi mak to. Ya iki enggak ada ngono kok ya kayak film kono kayak pokoknya. Entar ngene sih. Enggak ilang. Ya piye? Nang kene lama ya, Nggoli penting. Uji. Uji, Mbak Uji. Arep uji nih. Mau becakno mak mateng. Kena sing ngantral matengnya, guys. Kok anggar waya walik. Lagi diwalik, nek roh waya ya kelet tahu iki. Ya tak ngewangi mantune mae. Guys, harus makan. Ini duduk di aku tuh. Buat guys mana yo? Mbak Isma mau sendiri konten apa kayak mau ngebai Pak? Iya, Mak. Kok terus sebagian weweh kok mantune baru. Ya. Ada itu kilo lho. Iya. Bisa ambil salah. Kok goreng gethuk barang baru kita. Baru itu goreng dhewe. Tau nganteng om, saya isi pribadi Aku tak mangan gethuk. Nek persoalan gethuk iki mae kan seneng gethuk. Wah, enggak, kok tapi lucu. Kok jajah, jajah. Roti di ini. Mantap. Kono apa sih? Bisa. Gethuk iki ora ngebener mbiyen sampai saiki. Betul. Gethuk. Yang Tetap dua kotak ya. Tantane gethuk e. Ini duduk ini. Aneh Ferry mulai bodoh kurang rong dino. Ya. Di bagian titik siji boleh bodoh aja nanti nih tujuhku mulai mah. Iya. Dan sana. Yen ta. Dikeki uyah sithik-sithik berkak anyep. Oh, Ya. tipsnya guys. Nah, wis nak. Diwalik. Pak ting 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 Pak. Ting. Kakak pulang. Kakak pulang. Kakak. Tahun ini apik kesep ya. Apik kok. Tahu ki mundak ya suwe kok Ndek. Mamange ndek kae papat 4.500 lho pemirsa. 5.000. Saiki 5.000. Sembarang wis. Enggak guys, nek Ya iki tuan. ya kone iki ruwan perpekan. Tak minum aku tak mek. Baru tuh jenenge mateng ya. Galon Sing iki Ayo ya. galon digodhog, Oh. Mak. Ya iki lek. Nek aku tak mulai nek iki mateng ya ora usah mulai. Tapi kursi ya, Mbak, anu kok godhog ya, Mbak. Nah menawa wonge nek sing gak tawar dhewe-dhewe lho Ya, ya. aku ki cocoknya banyu ki lho, mineral asli ini aku. Cocoknya biyen. Lah piye renek ning kene? Wah, timbasnya nang toko Maksudnya iki lho, tunggu ngombe ndi lho. Alah gampang. Ngombene kene siulang iki. Galon. Apa? Isi ulang. Lah aku banyu ki isi ulang. Nah, aku sing Maksudnya ini omah kono. Sing galone sekali pakai anyar ki lho. langsung buat aku ini. Kan diterno iso, Mbak. Itu nama katanya sih ora apa-apa. Nek kesuwen. Wes, Ngono abang ya. ono Mbak. Ora main. Kok dhewe-dhewe HP-ne
Ngedut lah aku. Ini. Anu geni Geden guys, masak geden. Oke, guys. Iku anu yo benyane kayak gitu ya. Kalau Alun, iya alun, Mbah. ini Masak geden, masak geden. Geden, guys. kono ki. Yes. Tahunya cilik tapi tetep ya. kok malah mendung sih. Mendung tapi yo hujan. Gak umbah-umbah mesti mendung. Lomba kene kene ku bingung sing iki sapa itu. Mendung. Don't let it down. Paling ayam. Wah, tahu. Pengen. Anu ya lihat cocok-cocokan nek kena Kene lemah. duduk kene. Nek kecepatan lemah ya le. Nggone lemah iki mana gede. Nek kena minyak sakit. Ya. Kene cu. Wis karek tak gorengan kae ya. Lo tau nek gak dikai biru ya angel. Ini aja yang aneh, mau ada Kene cu. Gulai Mas Ferry Mas. Mas Ferry. ya golek le, ngocone rata tak deloke. Mulane kok aku nek menjadi kadang cacil iki kadang aku ditahu. Ora. Ndelok Ada kembang. rata Ndak enggak? kembang. Ora didol ae baru dah kembangnya Mas. Mas Kari. Dol iki sami. Iki lho ada cucan yang ganem. Kira dolanane Mas. Cepet lho. Lama iki. Kayaknya dia nangis. Kereta tatang. Alhamdulillah panas. Angin. Endok guys. Is gantian gotong royong. Gotong royong guys.